apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam piro ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dhewe apa duet? Di HP ku. HP ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei. Wong sing kirimi kono kok. Sing pas aku. Ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan ayo. Ora sing pas aku. Ora kan patok wis cepet yo nembang yo. Hatimu tresnaku tulus lan ing kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Ana kidung rumangsa ing kajiwani ayu luput ing lara luput ilai kabeh sing setan datang urun panan tan ana kang wani dewa panggale gunane wong luput kendi atemaan tirta maling atentan ono ngaraing mami guna rasa sedina kaya setahun rana rene kaya wong bingung rena bengi tan bisa turu amung tansah mikir siramu pewayanganmu katonge netra jebulane iku mung rasa kangenku lagon kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater gong. Heeh. Ngono Mas. Heeh. Dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil, mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh. Kok iso ngono? Mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye? Wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta. Yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik, ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono. Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le ngono.
Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani. Heeh. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing tenggalih. Ngono, heeh. Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo saking Hong Kong, Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi, matur nuwun netizen pendukung apa ki acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutukne. Ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seramdak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya panggahan. Ndak wis to tenang. Mas Heru kasang seme Mas Bayu dalem angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Cinta. Ngono, heeh. Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Her, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumat duleng wanci dalu. Kang tak tunggu Jumat duling wanci dalu. Wes sorote kang padang sorote padang. Terus nanging datan hanyut lapi. Padang ning ranyu lapi Mas. Apa kuwi? Monggo bajute. Ora liya among kejaba rembulan. Kasengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanci ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang janganti
sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra takon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun dan deri entelan nyang sepake ibarate mega kang pecah pamore sama jangan dikendat nyawa Ciratri aku tansah nganti-anti sora kang padhang nanging pan banyu lapi gendrong nyawang lak pandeng jo nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning dadi abang wanci jumadha citramu lumayan saya indah rinumbukan lintang-lintang nora jeleh kasengsem anggon punya umpamake wong ayu lambi kuning saya pantas lamun nganggo slendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra lakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan kang ndak karepe lamun dari indalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendak nyawa
Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka timah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg ta ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Asian. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? Terus. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Kok nyaprut iso nyaprut lho. Urung kula bae. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren. Sopo sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Ser. Ya. Sing ngerti
padamu kedur dikongkon bes. Bes duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya di gedong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji nih lho. Gampang nih lho. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane beda. Kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei. Sing kirimi kono kok. Sing pas aku. Ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan no. Ayo. Ora sing pas aku. Lah kan patok wis cepet yo nembang yo. Bel. Apa tek buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa bener kepetek bener. Ya. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Ayo Mas Adit. Tangannya di atas. Ojo menyeteli lamu Oke, SMA 1 terima kasih. Ini duet karo aku aja wedi nyapa to, Mas? Ora wedi. Aku pemadane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora to. Wong duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang loh. Aku capek. Ora. Ada dia. Bruk nih kameramu kok. Usah jojo ngomong nih gurem cecer. Wes. Wow. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti goro-goro apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindro. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43 iso kencan rasane, kencan jiwane, kencan batine.